Salam budaya, lestari budayaku. Pemirsa ingkang tugi hormatan wonten ing channel kula Sugeng Jegang pinanggi malih wonten ing giaran utawi gladi sesorah panatacara wonten ing kalodhangan menika badhe ngrembug utawi ngrembak bab salam. Nah, nalika salam Bapak Ibu menika madosi cengkok utawi luk ingkang kira-kira utawi kinten-kinten sekeca. Niki nggih nuwun sewu yen boten biasanipun menika ya diarani gampang nggih gampang, diarani angel nggih angel. Amargi madosi cengkok menika estu Bapak Ibu kula dhewe menika anggenipun madosi cengkok sepados ngaten menika perlu proses. Nanging Bapak Ibu tawi para kadang boten sah minder, boten sah lajeng kok njuk kepiye ya aku iso ora ya. Ngoten niku ampun. Amargi nggih niku wau, pokoke proses itu adalah nikmat yang sangat luar biasa. Nuwun sewu nggih para kadang basa kula campur basa Indonesia nanging kula kathai tetep mawi basa Jawa ingkang kados mekaten menika. Tuladhanipun salam menika cengkokipun yen Bapak Ibu utawi para kadang pamirsa YouTube kula Sugeng Jegang menika menawi badhe madosi cengkok ingkang sekeca menika ngginakaken tembung utawi nadanipun mawi nada rendah utawi nada yang dipakai nada perut. Ngoten niku. Tuladhanipun kados mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dados beda nalika Bapak Ibu ngginakaken nafas menika kula ngginakaken nafas ingkang medalipun saking tenggorokan saha idung. Menika benten. Menawi ngginakaken perut menika benten malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dados langkung gandem, langkung ageng swantenipun. Nanging menawi Bapak Ibu kagungan swanten ingkang kados kula menika cemeng, menika kados kula cemeng niki. Nanging kados pundi olah swara menika dipun olah mawi swanten perut, napas tenggorokan utawi swara yen tenggorokan perut lajeng irung menika badhe milih ingkang pundi. Lajeng pangginanipun utawi cara memegang mic juga pengaruh terhadap suara yang akan keluar dari lati menuju audio sumber suara. Niku juga perlu ngoten niku. Dados